adol jamu dening Sendang Mulyana. Ayo, kumpul. Iki lho, jamune mujarab tenan. Ojo nganti salah milih jamu. Paling kondang ya jamuku. Ojo kapusan. Saiki akeh jamu picisan. Jare bisa nambani, jebul malah mateni. Gegirisi. Jamu. Nomor 1 kanggo tombol loro ati. Nomor 2 kanggo tombol kuyuan coro. Nomor 3 kanggo tombol loro ngelu. Nomor 4 nambani sing wis sekarat. Nomor 5 uripmu bakal kepomo. Nomor 6 kanggo nyumpel kakean cangkem. Mbak Yu, aku njaluk nomor 7. Nomor 7 cocok kanggo kuping buntu. Yen ngono, aku njaluk sing nomor 1000. Nomor 1000 wis kanggo nambah asu. Sampun.